Are mantun kula umbah lunyu niku. Ya Pak, gak apa-apa Pak. Monggo. Iki kopre Pak. Tadi mundur Dik. Kopre tak dalem mburi ae. Is. Is. Iya Pak. Mulane aku nek nggone kono kok krasa atiku. Gak ngerti nek bapak loro. Nggih la wong kula niki sing ngramut lho, nggih ngramut kebon klopo, nggih nek dalu niku ngreksa Tuan Badri pun paling kirang tilem kaya kron. Tapi mboten napa-napa kron. Kula dhewe nek Tuan Badri sakit ngendi gobong ya. Liwatno nggone sebelah gudang kono ya Pak ya. Kono, nggih. Njujuk nang ngarep ya. Is. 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 Kok sepi? Nek ini iki telaga. Apa arek wis mulai? Alah masih karijan bapak tak umbahi. Sakno ndelok bapakku nek ngewangi aku umbah-umbah. Ngene iki bapakku mung gak ono tak umbahi kabeh bapak. Nah. Banyune ya cek beninge nek ngene iki. Seneng aku. Iku rupa-rupane Ratna. Loh, lah kok mbah dhewean? Biasae direwangi bapak nih. Wah, kebeneran. Konco kancane nek ngene sebelah kulon, Ratna nek sebelah wetan. Ijenan tak paranane. Sakno aku ndelok bapak ya. Rat. Loh. Dan kiran? Iya. Lah napa? Kok dungaren? Yo. Ono perlune didik barek awakmu, Rat. Nek pun kepethuk kula sing ngomong napa sih Den Kiran? Yo, pirang-pirang dina iki pancene tak sengaja aku kepengin ketemu barek awakmu. Ono perlune. Nggih. Persoalan iki kan tak omongno saiki, tapi ragu-ragu aku. Sik sungkan ambek awakmu. Mboten usah sungkan Den Kiran. Lak pempung mboten enten tiyang sing nggih sampean ngomong. Ijenan ae, bapakmu Nggih. karene. Bapak mboten mriki soalé wau ngomong bapak mboten enten kula umbah-umbah niki wau. Rat, Nggih. Ratna, Nggih Den Kiran. sakjane ngono ya. Aku cinta karo awakmu. Lho, Den Kiran cinta kali kula. Iya. Mboten klintu ta Den Kiran. Sing kliru apane, Rat? Heh? Ngomong Kula terus. niki anake tiyang mboten gadah Den Kiran. Lah Den Kiran anake tiyang soge. Umpami benjing-benjing kula dados bojo sampean napa mboten getun sampean Den Kiran? Oh, persoalan iku ta. Nggih. Lah lha apa aku getun? Kabeh wis tak pikir sadurunge. Mboten ngoten Den, soalé ten mriki lak ada lare wedok sing ayu-ayu, anake wong soge-soge ngian. Wis ta. Akeh arek wedok sing ayu-ayu rupane. Akeh anake wong sing sugih-sugih. Tapi sing dadi pilihane atiku kejaba kon, Rat. Saestu ta Den Kiran? Wis tak percaya karo aku. Rat. Nggih mpun nek ngoten. Temen, Nggih. awakmu ngimbangi katresnanku ya. Nggih Den Kiran. Wis Rat ya. Wis cukup sakminae. Soale aku ono keperluan didik. Meneh isok ketemu maneh ya. Nggih. Atas-atas lho Den Kiran. Iya. Omong kula pun lali lho Den. Omong kula pun lali. Wis ta, ojo kuwatir. Kabeh aku sing tanggung jawab, Rat.
Bapak gelem ae disenengi Den Kiran. Wong Den Kiran yo ganteng, anake wong sugih. Timbang nganggur ge plaris ambek umba-umba. Duwe momongan tak lolak lolok. Tapi masih ngono anake wong sugih. Kok dinirtak iku. Duwike akeh nek tak lem mesti aku dikeki dhuwit. Nek aku pisah ambek momong aku jelas nek gak iso nang warung nek iso. Gak iso rokokan. Abah, pokoke sak kabeh kekarepane wis tak eloki, tak turuti. Wih, Lho, kawin. kon bengok-bengok wis. Wih, Gak kena pisah saithik ambek aku. wih. Napa, Den? Ngriki lho, Den. Waduh. Ninggal ae wih. Mboten sampeyan niku kok klentrang-klentrung niku lah napa sih, Den? Masian wih mau didelok. Ya apa aku pirang-pirang dina masih kon ya iso mikir. Lah nedhi napa? Nedhi dolanan ta? Gaya apa? Dolanan barang padha arek cilik ae wih. Sampeyan niku pun ganteng, sak-sakane dhuwit. Lah napa susah-susah, Den? Mosok kon gak ngerti pirang-pirang dina iki awakku lho deloken. Tambah suwe mangan ya emoh. Turu gak iso turu. Nek bengi klisikan ngono kuwi. Mosok gak ngerti aku iki lak kudu lara wi. Oh, nek ngoten nggih dipriksakaken mawon teng ngene griya sakit, nggih. Anggitmu lara apa anggitmu iku? Lah iki nek diperiksa kali dokter sing merap lorone, Den. Ngawur dokter gak iso marasno lara kuwi. Mboten rasane niku ya napa awak sampean niku? Niki lara-lara bronto wi. Ngawur ae kon niku. Oh, lara boto. Bronto kok boto. Oh, bronto. Heeh. Lah nggih bronto niku bronto kali sinten, ah? Ya ambek arek wedok wi. Alah, Den. Wong soal arek wedok nek sampean rewangi ngenes dadakno. Arek wedok sinten niku? Iku lho Ratna iku lho wi, mosok kon gak eruh. Lho, Ratna ya gane Wak Daud niku. Iya. Alah, sipil kanggene kula Den niku, Den. Iku lak kon wi, lah aku iki mosok ngerti ngomonganmu kon niku. Sampeyan niku cinta temen ta? Heeh. Lho, mosok sampeyan niku mboten krungu nek Ratna niku calon bojone Den Giran. Ya wis krungu. Wi nyeta. Napa? Rodok cicik kene lho wi. Nggih emput ta. Kon tak takoni. Nggih. Nek cocok rasane atiku kon tak perseni. Nggih emput ta, takon apa? Giran we aku ganteng ndi sih wi? Oh, niku ta. Heeh. Wah, nggih jelas ganteng sampean titik Den Mirta. Ganteng sampean titik. Ganteng aku titik. Nggih, tapi akeh ngriko. Wi, ngono ku lak ngenyek aku kon. Oh, ganteng sampean akeh. Nggih. Ya apa? Ganteng sampean, Bung. Temen. Lho nggih irung-irunge bangir sampean. Iya Rambut-rambute ngejot sampean. Iya. Kilo wi, persen wi. Ayo persen. Ya. Oh, nggih. Ngono lho wi, nek ambek aku sing ngelem wi. Matur nuwun. Wah, iso rokokan ya. Wi, tak terus ngomong kuwi malu wi. Nggih sampean ngomong, Den. Ya apa wi, isane ngenekno Ratna iku lho wi. Alah, wong Ratna anak wong gak duwe mawon kok. Lah sampeyan niku anak wong sugih cekalane dhuwit, Den. Heeh. Mumpun kesuwen, kebeyok mawon kali dhuwit puluhan ewu jemrintil dek niku. Ngawur dikebyok ngenek-ngenek raine aku lak diclathu. Oh, wis malem aja gak tau ngrayu arek wedok. Gak tau wi, wuru ana ta wi. Carane niku dirayu sing luwes dilus. Heeh. Nek ampun dilus gelem nyidhek disenggol alon-alon diel. Iya. Arek mesem guyu. Ngono. Nek arek mesem guyu berarti arek niku pun purun kali sampean. Berarti wis gelem kenek ya. Nggih. Ngono wi. Nggih. Nek ngono kok, nek kapan kepethuk areke tak cobake kaya omongmu iku ya wi ya. Nggih, sakniki. Lho, lha niku napa niku, Den? Niku. Ndi sih wi? Mbah ten pinggir kali lare gobok niku lho. Lho iya wi. Alah. Wadah, ayo wi diparani alon-alon wi. Mumpung gak enek rewange, Den. Heeh. Monggo. Iya.
Dano ewangi wis tak cepet-cepet wae ndang mari mbamban selak dinteni bapak. Wi. Napa? Wis sithik lho wi. Ya apa wi? Sampeyan salat kerikil niku alon-alon. Disawat ta nggih. Alon-alon cek noleh. Lho engko lek ngeneki kelaran wi. Alah, kerikil cilik mawon kok. Ngono wi. Sik cukupno krikil iku wi. Ojo gede-gede wi. Cilik niki lho Oh iya. Ya awas sawate wi ya nggih. Loh. Den Marta, Aku iya. Lah apa? apa? Kon mang krasa apa? Sampeyan salat ta nggih? Iya. Rene ya ta. Lan apa sih, Den? Aku sing nyidhek mrono takon sing mrene. Kula ajeng umbah-umbah niki lho, kanton kedhi. Lah iya wis kate mari gampang kok engko tak ewangi nek perlu. Lan apa sih? Mrene ya. Wi, kon aja adat ta wi? Pun tak den. Waduh rek. Niki kula teng mriki sukan mboten pun dekne iku. Nah iki areke nek wis nyedhek iku terjak nang ndi ngono wi. Ngeten. Heeh. Ngeten den. Iki nek Ratnanipun purun sampeyan jak omong-omongan nggih. Sampeyan jak niku lungguh jejer teng kene gubuk-gubuk rek topo. Oh iya ya wi. Wi enten ana nggone kanane gubuk sing rada adoh wi. Kula tak ndelik teni sare wit-witan mriki. Iya. Cek kula kula. Iya. Ngene sawit mboten kenek empun. Heeh. Mumpun ta cek gemek mol-mol. Ngono wi. Kesuwen den. Iya iya wi. Rat, ini ya. Lan apa sih, Den? Aja omong-omong nduk kene, Rat. Lah ten pundi? Ngene nduk kene ana wong mbah-mbah maneh lak ero. Wong iki ngomong cilik-cilikan, halus-halusan. Ngomong napa sih, Den? Wis ta, ayo rono lho mlaku dhilik nggone gubuk iki lho, Rat. Tapi mun ado-ado lho, Den. Gak, sing nggone pinggir iku lho. Sandingi suket-suket. Iya. Kumbahan kula ya napa? Oh, wong ketok ae. Ayo. Oh, lungguh ini. Nah, wis. Ngene lho, Rat. Nggih. Aku pirang-pirang dina iki lak mikir awakmu, Rat. Lah napa sampean mikir kula sih, Den? Yo cinta. Kula paling kudu guyu nek sampean ngomong cinta niku. Lah apa kon guyu? Ayo. Sampeyan niku mau mboten semerap nek kula niki ajeng dirabi Den Giran sih. Wis seru, ganteng aku kok, jare Sarkawi kok. Mboten, Den? Mboten. Cuk ngono ta, Rat. Ya. Mpun atik nyekto ngeten ta? Gelani dijemuk waluse. Ya. Rada mriko ta, Den? Enggak, rodok mrene kon malah. Mboten lho, kula niki wedi, nggih nek mboten ketaruh Den Giran, lek ketaruh Den Giran kula lak disangakaken nyeleweng. Gak, kono wong eruh, gak ngira mrene. Nggih, Pun ta, Den, kula mboten saged nglakoni nek sampeyan niku seneng kali kula. Wong kula niki pun kadung seneng kali Den Giran soale. cuk ngono Rat, wong aku kok durung muring-muring lho. Mboten ah, Gelem tak gak? mboten. Gelem tak gak? Engko dicekeli tak tangan kula. Lho, Ayo gelem Den, tak gak? kok sampeyan tarik sih kula? Apa gelem tak Mboten. gak? Ayo. Kula lek mboten, mboten. Lho, lho. Wing! Wing! Sarkawi! Tolong Wing! Wing! Aku Wing! Wing! Den. Tolong Wing! Den mir tak? Lho. Wing! Den mir tak? Lho. Aku Wing! Lho lah kok kecemplung kali ngono lho. Aku Wing! Mriki lho Den. Lho. Tuh. Wedok kabeh. Empun Den. Empun ta. Ampun apa? Wi kon gak didelok. Musik katak rayu aku dijejak nyemplung ngene bletokan kali iki ngono. Wi. Wah wong kali wong wedok mondok kalah sampean niku lho Den. Ngawur ae aku dipancal kon gak ndelok aku wi. Niku ampun kula kei nggon sing tuwa Pak sampean wonten gubuk men sepi wong. Lah ngono areke liwat karepmu sok kon garo. Wong semerap e. Goblok ngidul ngono wi. Saiki ketemu ndi? Kok sik ketok kowe wi. Ah, kesuwen ae digerebuk mawon Den. Ngono wi. Monggo digerebuk Kok ewang ngono ya wi. Nggih, Pak. Ayo wi.
Ratna iki ya apa arek? Wong umbah-umbah yamono sampe yamene kanang mulih-mulih. Biasa enak kali sing lor kok tak delok kok kali sing lor gak ono umpama nang endi arek? Kok iki apa kali iki? Heh? Kok iso Dilupalon cewekku kaya ngene lho. lho. Aku diuber dan merta, Pak. Lah umpama aman di? Kali ndok kali, Pak. Kok niku ya apa? Kok niku merta-merta sapa? Iko lho, Pak, besar kami nguber aku, Pak. Lah nguber apa kok diapakno kon? Aku diguduk. Ya apa lho? Ayo nah. Kami kok. Oh, Pak Daud. Pak Daud, nggih kula sarkawi. Anakmu aja dibelani ya. Lho, anak kula. Iya wis bapak ajane iku dirayu ambek Den Wirta iku. Sampeyan iki yo napa anak kula ya, sarkawi. Ayo. Ayo. Bangsa ayo. Maju. Kon ae kamu. Pak, selamat, Pak. Iki mah. Enten apa Pak Daud iki, Bang? Anak kula. Samulo diubur-ubur kali niku au Den Wirta kali sarkawi. Kurang ajar panjenengan. Arek niku panjenengan mau salah didikan. Diujon niku napa kali ibuke niku? Ah, tak telaten kudu tak pecel ndel arek. Lah niku kula deleki wong teng kali umbah-umbah kok sampe yameten mbon matu mbon ngerti nek diubur-ubur niku wau. Mboten sepisan tok niki kedadean. Sak bener peran mesti diubur-ubur. Ngoten niku. Mboten dikarepi lho sing naon. Sampeyan tingali tah yo napa gawe kaya ngeten sewek anak kula diwodol-wodol. Wah, Pak ya napa. Aduh, pun kuwatir pun. Nggih. Nek sampi anak sampeyan iki digodha kali Merta. Nggih. Sampeyan kandha kali kula. Nggih. Biasa kula wonten kebon klapa lho. Sampeyan bengok inget men, sampeyan kandha kula. Ngoten lah Samulo. Pampilingan iki. Nggih Samulo nggih. Nggih. Ayo, Pak. Ayo mulih. Wis aja mbambanan kali kono maneh. Lah kumbane kari ndok kono. Maju kowe. Pancene wong arek nek salah didikannya ngono iku. Kok wis gak telaten ae aku. Sak benare perawan diuber-uber. Lah ya kawus kabeh wong desa kene iki. Tapi aku nek gak ngamik ketegasan. Kok suwe-suwe tambah ndodro arek iki. Sarkawi kok apa sing mulangi iku? Pancene wong Sarkawi ku butuh duwike kok apa? Gemblet Merta iku mergo mbijuki duwike. Mau hati-hati kon. Konangan aku sepisan kas sak Sarkawi ini pisan tak ajar. Ya dimesthekno dina iki sih. Ngono ta? Lah ya apa awakmu kudu sing ati-ati ya. Nek ngono tak siapno. Jadi sembarang minuman karo pasangane iku ojo sampe lali. Lah sing kanggo Tuan Badri dhewe sampean gowo ae engko keliru. Gelas iku dhewekno engko. Lah iya iki apa tak ketik gelas? Iya. Iya wis, heeh. Aku tak mangan njero dhisik ya tak ganti-ganti pakaian yo. Iya ya. Sampeyan di kene ae lho. Engko aku mrene sampean gak ono awas. Iya ya. Monggo pinarak. Nggih, nggih. Bu. Monggo.
Kita jahit mlebet mawon, Pak. Monggo. Nggih, ngriki lho. Monggo Jeng mlebet mawon, Jeng. Panggelane tasih mau enggak? Jeng Jeng Nuriati monggo. Nggih, sampun. Iki lho jeneng nasi pinarak nggih sampun. Nggih, piyambakan nggih mawon. Nggih. Pak Sudira, monggo Pak Sudira monggo mlebet mawon, Pak. Monggo, Pak. Nggih, monggo. Kedakan sedaya nggih. Nggih, Bapak. Sampeyan. Sane kuwi ada kaya dhewe sih. Sami dipun incipi lho nggih darane nggih. Nggih, Pak. Nggo pinarak sedaya mawon. Anu menapa dipun paringi sambutan, Pak? Oh nggih, kula wakilaken dhateng anak menika. Ngaten, Pak. Nggih. Tapi sawetawis dinten niku sambutan kula sik kathah niku, Pak. Sepundi? Nyambut dhateng rawuhe para tamu. Nak Oh, ngoten. kok sambutan Sambutan utang. utang sih niku. Oh nggih. Anu, Pak Abu, monggo. Nggih, napa? Kula aturi nyambut Nyambut apa? Utang. nyambut tungkal. Nyambut tunggal. Sambutan. Oh, sambutan kaya kemanten menika. Nggih, para pamirsa, tuwin para pamirsi. Lho, kok pamirsa buta buti. Pamirsa menika kangge kakungipun, lah pamirsi menika kangge putrinipun. Nggih. Para bapak, para ibu lan para gabit, Lho. para sederek sedaya, Nah. kula atas nami bapak ingkang kagungan hajat menika matur suwun sanget dumateng para sederek sedaya ingkang rawuh wonten ing dalemipun Pak sinten? Tuan. Tuan Badi sekalian. Monggo sarengan kita sedaya nyuwun kalian pangeran sageta kemanten kakalih menika dados kaki-kaki lan nini loro linu. Kaki-kaki lan nini. Nggih, nyuwun dhateng ngersanipun pangeran menawi saged langsung kemantenan menika benjing kagungan putra sageta dados wedhus lan kok wedhus. Dados menika berguna kangge nusa lan bangsa, nggih. Ampun Pak, ngoten mawon. Nyambut kurang intelek ngono. Lah dinapaaken? Saudara-saudara, Bahasa Indonesia. nah iya. Sambutan berikutnya akan dibawakan oleh Saudara Bowo. Saudara-saudara, di sini adalah saudara-saudara. Oleh karena ini adalah malam-malam resepsi. Nah, saudara-saudara, maka daripada itu saudara-saudara sekalian, kami harap saudara-saudara. Makan saudara, nyambut ke saudara-saudara tok iki. Kon niku dadi wedhus mung kebeneran kon. Oh, ulang keliru kok, ora keliru lah. Lho Bapak- niku lho kok ngantuk tentang ngene nganten udah pundi to? Nganteni. Neta kok ngantuk. Nganteni anak. Neta iki kok ngantuk nang mantene iki opo? Bapak-bapak, ibu-ibu lan sedaya para rawuh ingkang winulya. Dinten iki nglenggahi dinten Kemis kliwon malam Jumalegi. Dados kita sedaya kedah ageng tirakatipun supados kathah rezekinipun. Ing wasana mangke badhe nemoni slamet mboten kirang sandang kelan pangan. Niku lha apa sih? Lha apa kon niku? Dereng sambutan kali. Sambutan kemantri kok nggone Jumalegi barang ngono niku ngawur. Oh ngapunten para miyarsa, redene kula mboten saged nyambut. Saged apa mboten? Yes, koni. Anu Pak, Monggo Pak. Tuan Badri yon Pak. Lang keliru nungku dhewe Tuan, garai. monggo Tuan. Niki Tuan. Lho ngono lho, Bu? tuane. Bagake tamu-tamu iki kabeh, Bu. Oh, heeh. Para tamu sedaya kemawon, bapak-bapak tuwin ibu-ibu. Nggih. Inggih, kula aturi dahar wonten lebet sawontenipun. Nggih. Mbok menawi mangke wonten kekiranganipun, kula atas nami keluarga nyuwun pangapunten dhateng para rawuh sedaya. Monggo kula aturi monggo. Nggih, Bu. Jenenge penyakit iki monggo. Anu Bu ingkang putri-putri menika Bu ingkang bagi Bu. Nggih. Nggih. Lho iku dudu roti kleng ngawur ae. Ya apa piring dikurutno kok dicopot goblok lho. Kamu kiri kamu. Lah kon napa kon piring kon iris iki? Unjukane. Unjukane. Ibu. Nggih. Sampun. Monggo kecakaken penyan tanduk lho nggih. Nggih, sampun mboten kira-kira segitu Bu. Mas, Ya ngopo? tamu-tamu wis tak aturi dahar ning jero kabeh. Ya, Sampeyan saya- gak ngerahapno nang jero pisan ta? Wis gak usah. Sing perlu inomane siapno kanggo aku ambek Tuan Badri bisa. Saiki. Iya. Tapi tamu-tamu durung mulih, Mas. Lah iki kesempatan bagi awakmu lan aku supaya disekseni para tamu, mbok menono apa-apa awak dhewe cek gak enek.
Oh, ngono ta. Iya. Cek gak oleh salah sing sampean maksud. Lah. Iya tak siap nih. Age-age. Iki apa, Mas? Ini. Nah, saiki awakmu kudu iso ngaturi Tuan Badri mrene. Gelas sing putih ku kanggo sampean lho. Iya ya. Wis muga-muga ae kelaksanan ojo sampe diru sakabeh para tamu. Samiron. Inggih Tuan Badri. Tamu-tamune wis cukup kabeh. Rumaos kula inggih sampun. Nek kurang tambah bir ya. Inggih inggih. Engkon supir ngamek pirang kerat maneh. Lah iki kanggo sapa iki? Kanggo sampean ambek Mas Amirun, Mas. Aku ya gampang, kungku ae nek slodang tamune sih. Alah, lah awak dhewe iki lak yo ngerahapno kemanten sekarone ta, Mas. Karepku nek wis pungkur tamu, ayo padha keluarga kabeh padha bareng-barengan. Cara kekeluargaan dhewe-dhewe, Mas. Tamune ben ambek tamune. Lah iki awak dhewe ayo ngombe ning ngene-kene bebarengan. Iya, sak karepe. Iki lho Mas Amirun. Nah, inggih monggo. Ayo, Monggo sesarengan. ayo. Iki kanggo jenengan. Iki kanggo Mas Amirun. Nah, inggih monggo Tuan Badri. Iya ya. Mana Mas Amirun? Ini tak tambahin. Nah, pokokipun wonten monggo. Senengane. Tambah ono. Iki, Soal. Mas. Yang mana ta? Iki nanti cuk. Mboten Eh, napa jangan wonten. tunjuk. Kok tambah nemen umute. Tambah mana? Wis. Dengaran aku nek ngombe biasa gak koyo. Kok Iki kok ngelu mumet, wetengku panas rasane. Aduh. Tenang lu. Kok menapa mabuk? Menapa mabuk Tuan Badri? Mabuk panas wetengku. Aduh, gak. Mas? Lho. Mas? Ya begini. Dan Mas? Jiran. Jiran. Tuan Badri. Jiran. Jiran. Aduh, bapakmu. Sing napa, Pak? Wetengku panas. Aduh. Pak, Ini ngopo, Pak? lengen Bapak. Dengaran aku saya ngombe. Gak koyo. Aduh. Wetengku panas ya. Bu, Istirahat mari, Mas, di kamar. Monggo Pak istirahat mawon. Wonten lebet Pak Di nggih. kamar ae. Wonten kamar Pak nggih. Coba celukno samolo. Samulu. Jamolo. Mboten napa, Tuan? Loh, kenging napa, Tuan? Balik kabeh. Kenging napa, Tuan? Panas wetengku samolo. Atine mboten ngunjuk niki wau ta. Biasa gak koyo ngene. Samolo? Damel istirahat mawon monggo, Ya Tuan. ta, wis gak dadi apa samolo. Mbok menawa aku matiku perkara ngombe. Sampun pecah, Tuan. Ya wis tak lilakno. Aja ngomong ngono ta, Mas. Kene keluarga Kedawung padha nyedhak kabeh. Samolo, Nggih, Tuan. awakmu minangka saksi sing nomor 1.